nglamar ingkang badhe dipun dhawuhaken Sarja Kusuma. Praturemut yen to Prabu Duryudana sakadang Kurawa menika benjang perang Baratayuda Jaya pinangun dados mengsah. Monggo Sinuwun Darawati menika jinangka jagat dados bata ing para Pandhawa nek lakon menika mangke dados bebesanan lawan Prabu Duryudana niku badhe mangkara tinggal Petruk Gagan Wus. Langap-langap matur ngucapkan dadi ucapmu Petruk. Wektu dina iki gandeng kowe ya kalah dhisik karo Baladewa. Wingi kowe kalah dhisik karo Baladewa. Kowe nantang perkara, golek perkara karo Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten golek perkara. Ning kula matur napa leresipun. Ngeten. Yen panjenengan menika dados Nalendra ingkang adil saged milah lan saged milih. Ngeten. Pundi ingkang leres, pundi ingkang lepat. Panjenengan kedah saged madeg jejeg rasa Gagan rembug metu Jawa Kilandang Negara kowe. Werkudara. Wah, Baladewa kakangku. Petruk ngurang tata. Nyata Werkudara bela karo Baladewa. Yai Puntadewa ya wis paring pangandika yen to bakal diaturake marang Prabu Baladewa pusaka ngamarta wektu kalengganing Petruk kudu disingkirake. Lungguh sing penak. Yai Puntadewa wonten timbaling Dawuka Prabu ing ngajeng Yai Puntadewa sampun paring pangandika yen pusaka ngawarta badhe dipun aturaken dhumateng ing neraka dinten menika kula suwun inggih suwawi kula derek manjing gedhong pusaka Prabu. Wonten dawuh Den wektu dina iki kowe manut karo bendaramu apa ora? Kula kedah manut ingkang kados pundi? Kowe ngrumasanana yen to wis tuwa. Rasa dadak kakehan polah. Rasa dadak kakehan gegayuhan. Arep rapi barang wis tuwek, keklek. Kaya ngono dadak nganggo arep rapi barang. Nun sewu. Kula niku namung nagih janji ngeten. Dene wonten pepalang gandeng kula menika madeg leres. Pepalang badhe kula trajang. Sing dadi pepalang Bendaramu Werkudara. Waduh. Ayo kowe gelem lereng mboten. Ora gelem leren gegayuhamu idak-idak wae lah.